Bathara Sidam sekaring bawana langgeng. Bratasena kanthi teteken tekun satemah dadi ketekan panjang kamu. Hanggon kita toh jiwa raga ngupaya kawruh luhur ingkang sinebut kawruh kasampurnan. Sembah pangabekti kula katur sandhapepada paduka pukulun. Ndak tampa kang dadi bektinira. Ulun Sang Hyang Dewa Ruci ya Ruci Bathara ingkang yektine tansah tetunggalan kelawan jeneng kita. Bratasena, manungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk kasampurnan. Ya sanadyan tangeh lamun manungsa bisa sampurna, merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa. Inggih Pukulut. Wis cetha dawuhing Gusti. Manungsa iku kagungane Pangeran, mula besok uga bakal bali manunggal karo Pangeran. Tegesipun manunggal kalian Pangeran menika kados pundi Pukulun? Menapa menika ingkang sinebat kasuwargan? Apa to sebabe menungsa yen wis mati kok pengin munggah swarga, Bratasena? Karana ing swarga menika punjering rasa marem, wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kepiye sing ndok karepake? Ing kasuwargan dening Pangeran dipun cawisi daharan kang mirasa, unjukan ingkang seger, sandang papan ingkang endah, lan dipun ladosi dening para widodari ingkang ayu. Bratasena, apa kaya mangkono mau ingkang sinebut sampurna? Tegese swarga sing ndok kandhakake mau menungsa isih kegubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu. Mongko nepsu kuwi yektine yen diuja ora ana mareme, ora ana enteke. Lan rasa marem kuwi timbule saka kasembadaning karep. Yen manungsa isih karidu dening pepinginan, tegese durung bisa meper kanepson. Yen kaya mangkono njur apa bedane urip ana donya karo swarga? Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna, Werkudara? Pukulun, kula rumaos cubluk balilu manah kula, kula nyuwun colok pepadang. Ndak baleni dawuhku. Manungsa iku kagungane Pangeran, besok bakal bali marang Pangeran. Tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun ta menungsa bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan Pangeran. Ewadene carane titah kudu tuwajuh ing panembah lan pangesti tut wuri marang sifat-sifate Pangeran. Bratasena, Weda suci kae, Weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab sarta nindakake pangibadah mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun ta digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit ngipatake bebandane kanepson lan uripe tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Sanadyan ta kowe tigen ing panembah Tuwajuh ing pangibadah kawruh agamamu dhuwur, ning yen kowe ngina karo padha padane menungsa, tegese kowe durung bisa antuk ngelmune kasampurnan. Nyat langening kalang wana klara pandamuntar tinon ler kekonang turem tara tetan padang kasor lan pajaring. Aturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami Bukulun. Dene paduka sampun nuntun dumateng lampah kula satemah kula saged angregem kawruh kasampurnan. Ngelmu kuwi becike aja mung digegem dhewe nanging kudu diwaratakake marang wong akeh. Siji ngelmu, angka loro bondo, aja mung dipek dhewe ning ratakno marang wong akeh. Kanthi srana bisa nggunakake dana rasa panglipur lan aweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa gawe marme wong pirang-pirang. Men tumanja kawruh lan ngelmumu kasampurnan. Dina iki jeneng kita madeka pendhita dadi brahmana ana pertapan Arga Kailasa kanthi apeparap penemban Bima Suci. Begawan Bima Suci, Begawan Bima Suci, Begawan Bima Suci, Begawan Bima Suci.